Poro sederek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus. Salom. Nepangaken kula Daryanto saking GKJ Gandrung Mangu. Sesarengan sederek sedoyo lumebet wonten ing renungan padintenan Sabdo Winedar. Setu 13 Januari 2021 kanthi waosan saking Injil Matius langkung ayatipun 3 dumugi sekawan ingkang mekaten. Prawan-prawan sing bodho mau nggawa diane ora nggawa lengo serpan. Dene prawan-prawan sing pinter kejaba nggawa diane isih nggawa wadah isi lengo. Poro sederek, poro pendherepun Gusti Yesus katimbalan kedasami samekto ing patrap lan sak pari polaing gesang. Kados dene prawan ingkang kaparingan ayahan metuaken rawipun sang temanten kakung. Ing salebeting pangrantos metukaken rawipun sang temanten kakung menika sami kedah cecawis dian ingkang muruk. Menika ateges bilih gesang kita kedah gadai iman kapitadosan ingkang tansah gesang. Prawan sedoso ingkang gadah tugas metukaken sang temanten kakung menika gambaraken poro kagunganipun Gusti ingkang ugi sami katimbalan metukaken rawipun Gusti Yesus Kristus. Ing riki sikapipun prawan sedoso wau benten-benten. Bab wau ketingal saking anggenipun bekto dian ingkang muruk. Prawan ingkang gangsal bekto dian kalian lisah cadanganipun. Dene prawan ingkang gangsal sanesipun boten bekto lisah cadangan. Poro sedherek ingkang kinasih, sikapipun prawan gangsal ingkang bekto lisah cadangan menika gambaraken patrap ingkang wicaksono. Awit srana mekaten prawan gangsal menika sami cecawis jageni menawi wonten kekiranganipun. Menika nggambaraken sikap ingkang wicaksana lan waspada. Anggenipun metukaken sang temanten kakung. Ingkang nyatanipun boten saged dipun mangertosi kapan rawuhipun. Kosok wangsulipun gesang prawan ingkang gangsal menika boten beto lisah cadangan. Nggih menika nggambaraken patrap ingkang boten prayitna lan waspada. Pasemon wau paring pibucal datang kita. Ing salebeting rantos medhokaken rawipun Gusti Yesus ingkang kaping kalih. Kita sami kawucal supados nulodo prawan gangsal ingkang wicaksono bekto lisah cadangan. Sikap menika nggambaraken kapitadosan ingkang tansah jumogo kanthi prayitna lan waspada saklebeting gesang. Kita mboten mangertos menapa ingkang badhe kelampahan lan kita alami ing gesang padintenan. Ingkang menika prayogi kita sami cecawis lan ngantos satos ing sedoyo pratingkai gesang kita. Amin. Gusti berkahi kita sedoyo.